Jam 4 ditabuhi ganongan. Prasamu aku iki ganongan ta? Kok. Lah iya. Loh. Wedok kono sing ngomong jare kok suarane kaya lanang. Wedok. Wedok daden-daden tapi ini. Selamat malam. Selamat berjumpa dengan Gebyar Ludruk Karya Budaya yang langsung dibawa pimpinan oleh Mas Nisar Edi Karya yang beralamatkan dari Canggu Jedes Mojokerto, yang mana pada malam hari ini akan menghibur Anda semalam suntuk. Selamat malam kami sampaikan kepada Bapak Kepala Desa beserta stafnya, dan sugeng dalu kami haturkan kagem Bapak Panitia Bersih Desa Sumber Nongko, Kecamatan Ngusian, Kabupaten Jombang. Dan tak lupa kami sampaikan selamat malam kepada pemirsa dimanapun Anda berada, bersama kami dari Karya Budaya memang untuk Anda. Hadirin pemirsa yang berbahagia, pada malam hari ini saya akan memandu sebuah acara yang Anda nanti-nantikan. Gebyar busana ataupun transvesti asal daerah mana yang kami kemas dalam acara Bedayan Sekar Sari. Yo mas, gurung tak celuk. Yang ini iki. Apa mas? Lek tanggapamu kakean yang ini iki lalian. Gurung mas, iku mas jangan tak celuk, pengen metu DCI. Oleh ku ngenteni nggo mburi ae. Kok gak diceluk-celuk. Oh iya ngono. Wis, saya kene gak terima no. Perkenalkan diri Anda. Yo. Kudune lek kenal awake dhewe ku gak oleh. Sing kenal mesti koncone. Oh ngono. Dalu punika kula sesarengan kalian Ning Hartoni. Nggih, sembah nuwun. Dan kula kalih Mas Gembol. Iki alhamdulillah Ning Hartoni. Nggih, Mas. Karya budaya bengi iki tumplek-blek sing nontok ya akeh luar biasa. Akeh luar biasa. Penggemar-penggemar karya budaya teko kabeh. Teko kabeh, teko Balong Panggang teko, Ndawar teko, Jombang teko. Iki ya diucapkan selamat datang juga terima kasih Mas. Untuk dulur-dulur Ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya. Nyambung seduluran. Padha ludruke nyambut gawe padha rukune. Padha rukune Mas yo. Ayo monggo Ning Hartoni. Yo. Kita panggil untuk travesti kita yang pertama. Segera saja kami hadirkan Yana Ariska bersama Jayanti. Yuk Yana, Ariska dan juga Jayanti. Ayo Nuk. Ayo Yana bersama Jayanti ditambahi Sitongkas Ning Hartoni. Ning Firmanda. Monggo. Asik. Wet sekali kalau
podo abote asik asik Yo. Iya. iya mas Luar biasa. luar biasa Diawali teko travesti siji loro telu. mas Iki supaya warga masyarakat iki kenal ning Hartoni. iya mas Bahwasannya karya budaya iki uri-uri budaya Jawa. uri budaya Jawa Seniman bagian seniwati nyambut gaene ya gak seniman tok. mas betul sekali Aku hafal iki. siapa mas Iki jenenge kan Firnanda. Aku tahu dolen nang omahe tak doleki Firnanda mboten enten. Terus sing tumut karya budaya niku lho. ya terus ya Enten namine Mas Firman jare. ojo buka rahasia Tak doleki nang omah Gano. mas Iso dadak ngusungi pasir. Monggo dilanjut ning Hartoni. iya mas untuk penampilan tiga transvers kami hadirkan Jeffrey Primadi, Windy Antika, dan Amira. JJ Primadi, Amira, juga Vindi. Ayo. Surabaya kampung keterus kalian santer milih waktu mas terbakar Asik asik. Yo. Os. Piye? Kok aku diawas-awas? Awakmu yang ngono. Wong awakmu dhewe munggah ana sing ngomong kaya lanang muring-muring. Terus Wong koncone braiket 2:30. lho kok aku sih? Apa ya ta? Arek iku lho. Oh, Jepri iki lho. Ya Pri ya. Kok iso kok gedhe ngaku. wong arek jenenge JJ Primadi apik kok diceluk Pri. Ya Pri. Apa sih mas? Gak lampu-lampu. Gak Aku lapo-lapo. anak wedok. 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 Lek pengen biasa dodol pangsit ambek rokan ngono lho. Hah? Gue perapatan beru. Cari sapa? Iya lek iso ben rokan. Duduk. Suaramu kegeden. Lah iya. Kok iso ya lho. Baiklah, selanjutnya, untuk penampilan Ning berikutnya kami balikan Ning Rusiati, Yeyen Sunarti, dan Dini Resowati. Ayo Dini Resawati. Ning Rusiati juga Yeyen. Monggo. Ya, ayo dong.
esok nyuling sore nyuling selingane arep aja lesa esok eling mas sore eling tak eling eling ora rumangsa. So, yo. Nah, hey. Tos. Tos. Ye. Ya Mas, untuk penampilan berikutnya masih didominasi oleh ludruk karya budaya. Karya budaya. Segera saja kami hadirkan untuk Anda Eki, Sonia dan Purwanti. Eki, Sonia dan juga Purwanti. Ayo yo. Ayo Eki, Sonia dan juga Purwanti. gunung-gunung digawe sewa kaya ngapa oleh banyoni gerung-gerung mas digawe sewa Kaya apa oleh lakoni asik asik. Ya. Atuh. Tos. Ayo. Ya, untuk selanjutnya kami bagikan Neng Ferry, Christine dan disusul Neni. Ayo, Neng Ferry, Neng Christine dan juga Neng Neni. Ayo yo. Ayo Dok. Yup. Yup. Tos. ayam cacuk Yup. jadi murani tulungane mas sing maido sakit Oleh lakoni Yup. So, yeay. Ya, tos. Yo, tos. Ya, Untuk selanjutnya kami hadirkan Neng Rosa, Nani dan disusul kemudian Lina. yo. Dan Rosa. berikutnya Neng Arti Wijaya, 4 transvesti kami. Neng Arti Wijaya 4. Monggo. Rosa, Christine, Lina, Neng Arti. Monggo.
Tutur bagus kaya Jujur lakone Ya Mas, karena waktunya sudah malam ya. Keripik gedang godot telo ning Mas. Hartonik. Didik dang bawa sing penting padha krasa. Ning Dina, Dibagi-bagi. Natalia, Ririn, Mbak Wiwin dan Ning Yanti Budaya. Ayo. ulang kali katingan ana ote petang kaki ulang kaki timbang-timbang padha ate Oh yang tinggi, os. Jos. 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 Ning Hartonik. Dalam Mas nggih. Seniman bagian seniwati Nggih. wis diceluk siji mbaka siji. Mas. Iki luar biasa, matur nuwun karo dulur-dulur YouTuber sing wis ngliput penampilane kanca-kanca ludruk karya Karya budaya. Akeh banget dulur-dulur, ngapunten gak iso disebut setunggal mbaka setunggal. Saking akeh Mas yo. Saking akeh burung ya teko kok ngarep Burung teko Sugeng Dalu Kakem Burung. Sabu matur suwun, pasukan anti turu matur suwun rawuhipun. Kabeh pokoke Kabeh, Mas yo. terima kasih. Terima Ning Hartonik, Dalam. malam hari ini kita kolaborasi dengan Gening-Gening Campur Sari ala Ludruk Karya Budaya Karya Mojokerto. Budaya. Sebelum itu kita bersemboyan Karya Budaya. Selalu menanti, Karya Budaya. selalu di hati. Karya budaya tetap abadi. Karya budaya Mojokerto mercusuar abdi Pancasila berjuang kanggo bangsa Ludruk karya budaya bersatu berjuang bila tanpa pamrih berkorban kanggo bangsa Cakra Madya Yudha landasan Pancasila. Ayo, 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 ayo bersatu. Hidup. Ya kanca bersatu, bersatu ing kutha, ing desa karya budaya tetap jaya. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan.
hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya karya budaya yang abadi terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, karya budaya berlandaskan Pancasila. Yo, Karya budaya anti galau. Terima nyawang nggih saking Mas Anjun. kebang-abang lambe Mas iku jarene omong kosong Mas iku karepe aku ngerti Mas yo karepmu ojo kewi lorone atiku ojo kuat Mas karo janjiku omong kosong Mas tidak karepku ojo bimbang Mas lan ojo ragu tresnane dek ririn mong kanggo sliramu kang wijen kanggo keriken lunga ijen lirik-liriken tuku kawat ngukur jawani ora kuat mikir marani cemburumu Mas ngrusak atiku sampeyan dino kok porak-porik gumang genteng Mas locine cino ojo cengeng yen tak tinggal lunga lakon wis dadi nasibku kutung pisah kan marang sliramu senajan tresnaku suci nanging kowe tekane pitrani eling rikala semono nalikane sumpah janji rakyong ora bakal medha tresno nyatane sliramu sulaya Aku wis lilo narimo jadi wis kodrat Gusti tak sanggane tak trimone senajan lara nek ati sampeyan
dong seneng hatine nyawang indah telokong serengan kabut putih telaga sang rengan nambah indah kahanane warna ning pinggire telong kosang rangan werna-werna sing ana kening kono pengen pacaran wis disetiakno pengen perahu mesin wis disetiakno pengen sarapan pecel ora katik suwe pengen sate kelinci dijamin rasane kayak kisuk padha mlaku ning pinggire telok kosangan kulit keringet karo umbah motong sapa ngerti sesuk ketemu sedung Hadirin pemirsa yang berbahagia, demikianlah tadi acara Bedayan Sekarsari Arla Karya Budaya yang lenyap dari pandangan Anda sekalian, dan kami berpisah untuk sementara. Pemirsa, jangan beranjak dari tempat duduk Anda sekalian. Pada malam hari ini, Karya Budaya akan mendatangkan pelawak-pelawak handal yang siap menghibur Anda sekalian. Seluruh kerabat kerja yang bertugas pada malam hari ini, saya Hartonik mengucapkan selamat malam dan salam budaya.